Jin. Qadis takfartum temen-temen ngekeh-ngekehno sira. Kowe jupuk jatah akeh minal insi saking kelompok manusia. Maksudnya jupuk bi huwa ikum sebab oleh nyesatno sira kabeh. Bi huwa ikum sebab oleh nyesatno sira kabeh. Wa qala lan matur sapa auliya hum pira-pira balane utawa kekasihe jin utawi kelompok jin. Alladzina rupane wong akeh atau uhum kang padha taat sapa alladzina hum ing jin. Auliya uhum minal insi saking kelompok manusa. Oleh matur ning pangeran Robbanas tamta abaduna bibad. Robbana do pangeran kita. Istamta saling ngalap manfaat, saling ngalap keuntungan. Sopo ba'duna, sopo sebagian kita. Biba'din kelawan sebagian. Ai intafa'a tegese ngalap manfaat sopo al-insu sopo manusa. Oleh ngalap manfaat bitazyinil jinni sebab oleh ngridu jin. Lahum maring insu. Ngridu asyahawati ing pira-pira syahwat keinginan. Wal jinnu lan ngalap manfaat sapa jin. Kita atil insi kelawan taate manusa lahum maring kelompok jin. Wa balagna lan tumeka kita sause tengoro mahsyar. Wa balagna lan tumeka kita ajalana ing ajal kita. Batas akhir hayat niku. Allazi ya ajal. Ajal ta kang wis nyukani ajal panjenengan ngekeki tempo panjenengan nana maring kita. Wa wa utawi allazi ajal talana. Maksude tempo iku yaumul kiamat iku dina kiamat. Wa hadza utawi iki ungkapan kabeh iku tahassurun ing rasa getun minhum saking kelompok jin. Qala ta'ala ala lisanil malaikah. Qala dawuh sapa Allah ta'ala lagu maring kelompok sedanten kelompok manusa lan jin. Ala lisanil malaikat ing atase lisane malaikat. Annaru maswakum khalidina fiha. Annaru ten neraka maswakum iku tempat sira kabeh. Makwakum tegese tempat sira kabeh. Khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalem neraka. Illa masyaallah kecuali wektu sing dikersakno pangeran. Minal awqati saking pira-pira wektu. Allatina rupane awqat yukhrajuna kang dentokno sapa ngakeh fiha ing dalem awqat. Lisurbil hamim krana hak ngombe banyu sing panas. Jadi metu kon neraka tapi bukan berarti lebih baik mergo mung dikek wektu sekedhap kangge ngombe banyu panas. Fa innahu mongko sak temne surbul hamim kharijaha ana ing jabane nar. Kama qala ta'ala summa inna marja'uhum ila jahim. Mongko nuli sak temne baline ahlun nar ila jahim iku maring neraka jahim. Pun niku satu tafsir. Wa Ibnu Abbas nan sangi Ibnu Abbas utawa ana dawuh ngene, anna sak temne ila masyaallah iku fiman ing dalem wong. Alima kang pirsa sapa Allah annahum sak temne wong iku minuna iku iman sapa wong. Mulane fama mongko timah tengene dawuh illa masyaallah iku bimakna man lan iku maknane man. Dadi illa masyaallah. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad hakimun sing bijak bisun ihi ing dalem napa ciptaane Allah utawi aturane Allah alimun tudar sing pirsa bi khalqihi lan makhluk Allah. Wa kadzalika lan kaya mungkon-mungkono kabeh kama matakna tegese kaya oleh ngekeki seneng-seneng ingsun. Usotal insi ing pira-pira wong sing maksiat. Wal jinni lan wong kelompok jin sing maksiat. Ba'dhum ya sebagiane usatul insi bibatin lan sebagian. Nuwali ngekeki saling kekasih ingsun. Saling ngekeki saling selogika, sepikiran gitu, seide minal wilayati sanging wilayah. Ba'dhu zalimina ing sebagiane pira-pira wong zalim ba'dun. Subhanallah. Ba'dun ing sebagian, ala ba'din sing ngatasi sebagian. Bima sebab perkara. Bima sebab perkara to napa nggih, kelawan perkara. Kanu kang ana sapa ngakeh yaksibuna iku padha nglakoni sapa ngakeh. Minal ma'asi saking pira-pira maksiat. Kula terangno niki napa. Kula terangno menyangkut napa sing gampang-gampang riyen. Kalau wakaf itu nggih, wakaf Quran itu umumnya itu pakai wakaf iskan. Terus rata-rata kiai NU nggih, rata-rata kan alumni pondok kitab. Ya, pondok yang tidak spesial urusan tajwid itu rata-rata wakaf semuanya itu iskan. Kados wal fajri wal layalin asyr wasyafin wal watr. Tapi khusus lafaz al-insu itu kalau pondok-pondok Quran itu masih banyak yang mewakafkan iskan tapi pakai hamz. Jadi biasanya ini wakafnya qad istaksartum minal ins. Jadi buatan minal ines tapi diwaca tetap ngangge ikhfa minal ins. Jadi kados wa ayatam min, buatan minak tapi napa wa ayatam min. Tapi misalnya ada yang wakaf iskan ya artinya disamakan kalian kados wal fajri wal asr ya tidak apa-apa. Karena kita jarang pakai wakaf hadzaf, buang huruf akhir itu jarang ya. Apalagi pakai ismam, pakai rum itu jarang sekali. Biasanya kalau pondok Quran khusus lafaz insu sama minka itu diwakafkan begitu, minal ins. Tapi liyane niku nggih biasa mawon wal fajr wal layalin napa asr. Mun kula terangno sitok-sitok niku menyangkut tajwid. Terus sekarang menyangkut makna mufradat. Terus banyak kitab tafsir yang menjelaskan makna mufradat. Termasuk makna sing pun dadi mainstream, jadi terkenal, tapi ora mesti bener. Contoh gitu tadi, yang kita yakini itu rata-rata kan sakolen itu kelompok manusia dan jin, sehingga sing mukallaf menurut ahli sunnah itu kelompok manusia kados kula jenengan dan kelompok nopo jin. Tapi kelompok jin itu dalam asumsi kita yang terbiasa dengan adat santri, adat NU niku, kelompok jin itu bayangno ana makhluk jenenge jin. Wah, jin Aladin, wah jin nopo, pokoke bayangno ana kelompok jin, termasuk jin-jin kanda ya sing dadi khadam-khadame kiai-kiai iki soe ngono-ngono wis bayangno sing jin iso nekakno emas, wah jin sing nekakno keris jimat soe. Artinya kita bayangkan ada kelompok makhluk tertentu sing bernama apa? Jin. Dan itu selalu kita bayangkan di luar setan. Sehingga bayangan kita itu nak jin itu iso mati, ya iso tobat, iso iman. Nak setan ora, setan gendo terus nganti kiamat. Nah terus yang menjadi masalah kita yang sing apal Quran. Kulo berkali-kali debat sama kiai, sama siapa saja. Quran itu di surat Isra nak mboten salah, atau di surat Kahfi, pokoknya juz 15 niku kan istilah illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Jadi istilah Quran illa iblis kana minal jinni. Karena ana sapa iblis minal jinni, termasuk kelompok jin. Sehingga ini kalau cerita biasa, ini tidak pendapat saya hanya cerita secara akademik, secara ilmiah yang saya baca. Sehingga istilah jin ketika digunakan Quran, hal huwa makna lughawiyun au ismiyun, cara bahasa ilmu bahasa gitu. Apa sudah menjadi alam asmo, jadi alam alamiah, apa masih wasfiyah, sesuatu yang maknanya itu menunjuk, ya menunjuk arti. Jadi misalnya diarani menuso insun mergo lalinan, diarani basarun mergo duwe kulit. Apa sudah makna asmo, alam asmo cara bahasa nahwu, sudah menunjuk satu zat, satu bentuk, satu nopo, satu bentuk. Kalau menurut pakar-pakar sekarang, kados Dr. Muhammad Ghazali sing sakniki nembe teng Timur Tengah yang dipakai kan ya kayak Muhammad Ghazali, kados Ramdan Al-Buti, kados ya pakar-pakar sekarang lah kayak yang sekarang-sekarang itu kayak Yusuf Qaradawi era-era itu. Itu di antara era-era itu ada yang berpendapat bahwa kata jin itu menunjuk wasfiyah. Wasfiyah itu artinya ya janna ya jinnu jununan, itu menunjuk kata istataro yastatiru. Jadi sesuatu yang enggak bisa kita lihat itu ya jin. Sebab itu orang yang akalnya tertutup hilang namanya majnun. Kan cara bahasa Arab kan sami ya. Orang yang ingatannya hilang namanya apa? Majnun. Bayi yang masih di kandungan dikatakan janin. Terus ketika malam ya falama janna alaihil lail. Ketika malam istilahnya janna alaihil lail ya kan. Artinya dari مادة الكلمة, dari kosakata yang sama, yaitu kata جن. جن جنونا جنا itu sama. Sesuatu yang tidak kita lihat itu namanya apa? Jin. Sebab itu ketika Quran ngendikan إلا إبليس كان من الجن, berarti artinya كان ono sapa iblis iku من الجن, setengah saking barang sing ra kena didelok. Karena kalau dimaknani setan termasuk kelompok jin dengan bayangan ثقلين, dengan bayangan mukallaf, itu kan tidak mungkin karena setan harus dicap gak mukallaf, artinya gak mungkin bisa baik. Paham ya? Nah, itu masalah-masalah yang jadi misteri. Terutama ketika diamati secara lugat ini kok apa makna wasfiyah, ya, makna yang menunjuk sifat, ya, atau makna alamiah sudah menunjuk benda. Ya, itu penting itu secara lugat. Dan sampean tangklet, nah, terus jalan keluar seperti Gus, yo jadi dukun gampang. Artinya ngeten, misteri lugat tuh hilang, aku dukun tenan, terus ketemu jin Aladin tenan. Terus kayak percaya tenan, nak jin itu ngene. Nak diwacakno kok lu ping 4000 khadame iki, nak 2000 ngene. Nak kok kiai iki jin iki, nak iki. Sehingga mitos-mitos tentang jin tentang dunia NU macam-macam. Mulai Bang Utamakin nak kaji numpak jin sampai Wali Songo kaji diceblokno di tengah laut. Terus macam-macam. Terus nanti akeh yo iki jin Sulaiman, bos jin Sulaiman. Cerita itu kan entek ngawel. Itu sebetulnya dulu. Ya. Makanya ketika Ibnu Taimiyah ditanya, ini kalau cerita cerita akademik, ya, saya tidak dalam posisi berpendapat, ya. Cerita akademik. Ketika Ibnu Taimiyah ditanya, apa makna ربنا استمتع بعضنا apa? ببعض. Kenapa manusia dan jin itu saling memanfaatkan, saling ngambil manfaat? Jadi manusia dan jin itu juga politik, saling ngambil manfaat. Ngambil manfaatnya kayak ngoten. Dunia itu selalu ada misteri, dan misteri itu artinya nggak terungkap. Dan manusia, orang-orang itu rata-rata memanfaatkan misteri itu. Mulane Kanjeng Nabi nak sumpah serapah, ojo geman gitu koning dukun. Dukun itu nak goroh ra pisan tok مائة كذبة. Jadi selain Nabi, dukun nak goroh ra sitok. مائة apa? كذبة 100 kedustaan. Ya mau wong loro weteng karuan masuk angin. Iku disuwantet. Sing nyantet ya ora adoh tanggamu. Mbok bae madhep ngalor, mbok ngidul pokoke padahal tukokno obat masuk angin ya mari tenan. Tapi tetep. Artinya kebodohan manusia kemudian itu dimanfaatkan oleh dukun-dukun untuk itu tadi, mengelabui. Kowe jadi bupati menang nak manggon omah iki nyembelih pitik cemani, jebule ana mafia bisnis pitik cemani, ditunjuk ya kancane dhewe. Artinya itu semua bentuk pemanfaatkan manusia pada alam jin itu sebetulnya lebih karena menipu. Apa betul mereka itu ketemu jin dengan arti ya berkolaborasi ya, kerjasama misalnya? Misalnya kok cerita-cerita jin Aladin, terus cerita-cerita wali-wali itu. Apa sebatas memanfaatkan keterbatasan manusia, kemudian dimitosno nak ana alam liya sing ngendhalekno dia gitu. Misalnya ono sihir, ono tenung, dan sebagainya. Ini kurang cerita ilmiah, sebab itu menjadi polemik oleh ulama-ulama ahli sunnah. Ketika orang tidak percaya sihir itu kafir apa enggak? Sebagian ulama darani sing percaya sihir itu kafir. Karena Quran menetapkan ada sihir. Cara Jawa sihir itu dimaknani santet, semacam santet. Tapi rata-rata ulama sing tahkim mengatakan sihir itu tidak ada. Jika yang percaya sihir malah yang kafir. Misalnya saya mati, wah, ditenung wong. Itu nak cara ulama-ulama sing tahqiq malah kafir, meyakini gitu dong kafir, mati sing mateni Allah, titik. Ono sihir bareng ono santet. Kula lagi keyakinan kula ngoten. Kula nu naudzubillah ya. Semua hati kena santet itu naudzubillah. Selain wis darani kalah, musyrik, ora rugi pindho. Artinya cerdas santet itu kesannya kan gak sakti. Wis darani ra sakti, sirik. Kan mati gak terhormat. Dan kula nak mati ya keyakinan kula nggih ora kena santet, ya wae mati ngono. Dan itu ulama banyak yang ahli sunnah berbeda demikian. Alasannya mereka ngendikan وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر, terus ditutup ayat وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Pada akhirnya sihir santet kabeh iku gak nglabeti إلا napa? بإذن الله. Ya sudah, berarti kita mati ya terakhir karena بإذن الله. Sama seperti kita mati kecelakaan, kena flu burung, mati infeksi, mati macam-macam. Ya sama kan, mati santet dan sebagainya itu sama. Nah, terus ada yang berpendapat kalau percaya sihir ini balik-balik tengah alam gaib. Kalau percaya sihir termasuk kafir, kenapa Quran cerita ada sihir? Nah, makanya itu terus ulama yang berpendapat sihir tidak ada berargumentasi dengan ayat سحروا أعين الناس. سحروا أعين الناس. Paling yang disihir itu cara pandang manusia, cara melihatnya. Makanya rata-rata ulama tafsir mengartikan kenapa Quran membedakan فإذا هي حية تسعى dengan فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة apa? فرعون. Itu kan ketika سحرة فرعون. Ketika سحرة فرعون melempar beberapa tali, niku kan wis diakal. Dan ini penting ya, sing hafal Quran bendung. Wis diakal, wis disiasati. Niku sebab itu سحرة فرعون ngene. "Musa, gawe adu kedigjayaan aku mbek kowe iku kok wektune kudu wektu duha." Cara sakniki sekitar jam 9. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس napa? ضحى. Ternyata waktu duha itu diperkirakan kalau jam 9.10 itu tampar tali sing disukani air raksa itu ketika dijatuhkan karena kena sinar matahari itu يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. Jadi hanya يخيل terbayang dalam mata penonton أنها تسعى kayak gerak. Jadi wis tampar dikai air raksa kemudian napa? Kena sinar matahari. Nah, dasar tukang sihir kan wis pinter, tampar nak ditekuk ngene balik long-long to. Wis ditekuk ngeten. Oleh bayangan ahli tafsir ngeten iki. Tali wis ditekuk ngeten. Dikai air terus didakok. Ya obah sithik-sithik. Kok adoh? Wis kok obah kena sinar. Lah sinar ini untuk mengelabui kesane yang mencelingi ulo. Mulane Quran istilahnya يخيل إليه من سحرهم أنها يخيل dalam khoyali, dalam bayangane penonton, penglihat, sawangane تسعى, sawangane bergerak. Sementara ketika عصا موسى istilah Quran فإذا هي حية فإذا mongko nalikane ngono هي utawi tongkate Musa iku pancen حية bener-bener dadi ula. Ya mesti ae to, sing bener-bener ula iso mangan sing ora bener-bener ula. Cara سحرة فرعون dadi ula cilik tenan-tenan ya malah bingung to ulane Fir'aun sitok, ulane Nabi Musa malah sing kalah to kira-kira. Wong ula sitok direbut ula pirang. Mari liyane gak tenang. Ini masalahnya kan sing sitok tenang. Sing sitok mboten apa? Tenang. Lalu kalau gak ada konco, "Wah Gus, kula ditenung tiyang kudu santen," tapi gak roh. Kula delok niku abang kabeh, mripatem rabun. Jajal obat no mripatem terus ora. Itu kan masalah-masalah yang subjektif sekali. Kita bisa sepihak sekali. Kowe gething mbek wong pinggir abang-abang dari disantet. Ya karena kita kenalnya terminologi santet. Coba sampai dokter mata, pertama pikiran kenapa penyakit apa ya? Itu nunjukno nak manusa ولا يحيطون بشيء من علمه إلا napa? Mulai cilik dididik ning pondok salaf, roh santet, mulu sithik santet, roh abang-abang santet. Tapi mulai cilik kena dokter mata, roh apa dipikir. Mripatku sarape sing ora bener apa? Kok roh apa-apa dadi abang. Jenisnya rabun dekat apa rabun jauh. Nah, sing ahli psikologi gak ngono. Saya tertekan apa? Cara melihat saya kok jadi beda. Itu ولا يحيطون بشيء من علمه napa? إلا. Manusia itu akan meliput ilmunya Allah itu hanya sedikit sekali. Karena orang akan punya sudut pandang yang beda-beda. Lalu kalau mau cerita mbek bojo kula, wong paling bejo iku aku. Jadi, mergo ditakdir kiai. Maksudnya seperti. Nah, itu kan aku bangkrut dari zuhud, nak sugih dari barokah gak enak. Nak bangkrut dari zuhud, padahal bangkrut tenan, ini kere tenan. Nak sugih darani berkah, ora enak. Nah, tapi yang ngono jare sing era saiki jare ra gething ngono. Nak cara gething gampang, sugih jare kedonyan, kere jare gak sukses. Ya, manusia akan begitu sampai kiamat ولا يحيطون بشيء من علمه إلا napa? Cara pakar ekonomi Indonesia itu kan pakar kapitalis. Negara mensubsidi rakyat itu janggal sekali karena dalam sistem kapitalisme negara mensubsidi rakyat itu janggal sekali. Sementara rakyat janggal, negara ora gelem nyubsidi. Ya itu tadi, manusia akan, ya itu tadi, cara wong medit ngekek itu tidak mendidik. Cara wong lomo janggal, wong kok medit ngono. Lah, misteri tentang itu, sebagian ulama itu berpendapat yaitu termasuk alam jin, alam yang di luar kemampuan kita, alam yang tidak terlihat kita. Termasuk alam-alam imajiner, khoyali. Sebab itu istilah jin dalam Al-Quran, ini saya masih cerita kata Ibnu Taimiyah, itu ya tidak mesti menunjuk makhluk sing koyo mbok bayangno jin Aladin, jin kok Baghdad, nggo kondi. Tidak mesti, artinya ya ada, tapi tidak mesti. Lalu kula nu berkali-kali takok mbek kiai-kiai sing mukasyafah. Napa leres jenengan mukasyafah nate roh jin? Ya nak mukasyafah kelas kiai-kiai ini roh tuyul-tuyul. Tuyul itu kan jupuk duit, nyolong duit nih. Nah, nak kira ben roh ya tak wae ijazah ben roh tuyul. Nggih cocok ben daripada kula neliti lugat ada menisan roh jin, ya menisan jelas kan. Lah, sampean ora kepen roh misteri jin tapi wedi roh jin. Dijajal mawon. Tidak apa-apa, itu enggak, cara tidak apa-apa, sama jajal saja. Baca apa lah, takok ijazah iki ben roh makhluk sing jenenge apa? Jin. Mirip ta ora ambek sampean, itu kan enggak apa-apa. Daripada menjadi misteri terus. Nggih, daripada menjadi apa? Misteri terus. Karena nanti kita akan kesulitan ngartikan ربنا استمتع بعضنا ببعض. Ya Allah, ketika kita di dunia itu saling memanfaatkan. Loh, maksudnya saling memanfaatkan itu gimana? Kalau ulama dulu, ya, era Ibnu Katsir, era pokoknya era ulama dulu, itu berpendapat begitu. Dicontohkan ketika kowe lewat alas, lewat hutan, ono wite gede. Rata-rata wong desa-desa, nyuwun sewu, bae badhe liwat. Enggak begitu. Sama lihat di tafsir-tafsir. Dulu orang Arab ya gitu. Kalau melewati satu lembah bilang أعوذ برب هذا الوادي. Mbah penguasa lembah ini, nyuwun sewu, kula badhe liwat. Lah, niku nak cara ahli tauhid, ngono iku wis dihukumi musyrik mergo isti'adzah بغير الله, jaluk perlindungan kelawan sakliyane Allah. Malah disebut ning surat Jin وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Karena dalam kenyataan seringkali رجال من الإنس, wong-wong menuso jaluk isti'adzah يعوذون برجال من الجن. Ya, cara ning desa-desa, Mbah, nyuwun sewu, kula badhe liwat. Apa ngetok wit gedhe di semedeni, di ruwat sik. Nah, mulane selawase Jogja ambek Pantura ya beda. Sitok nganggep tradisi, sitok nganggep musyrik, ya ora ketemu. Lha, nganti langit mbek bumi ya. Sitok nganggep ritual iku kudu ngetok wit gedhe, sitok ngukumi napa? Musyrik. Sing enak wis lawan asing. Terus disoting tradisi, kekayaan tradisi. Paling enak wong budayawan. Jadi gak penting musyrik apa ora musyrik. Kekayaan apa? Tradisi. Semua PKS, wong-wong fatwa masalah hukum akidah. Hukum piye ngruwat wit? Gus Dur diruwate gegere ra karuan. Wong kula duwe diruwati kesel ditakoki santri-santri. Gus, hukume Gus Dur diruwat piye? Maksudnya piye? Kowe ngorder aku ngukumi musyrik apa ngukumi ra musyrik kok? Lho, ora takok tenan, Gus, ora takok wis ana gedhinge orderan takok iku. Lah ya aku mbok kon jawab musyrik apa ora musyrik kamu? Lah, nggih cara jenengan sebuti. Nah, kowe gedhing yang ngukumi murtad. Nak kira gedhing anggap iku budaya, gampang apa? Karena kowe gedhing ora gedhing Gus Dur gampang to. Mboten, hukum cara Pangeran. Nah, cara Pangeran kira nabi mesti ra roh to. Nah, saudara roh ya wis to. Paling enak jadi budayawan. Nah, kira apa wae dari kekayaan apa? Budaya. Wong blodor ya kekayaan budaya, wong nutupi aurat jarian kekayaan budaya, kok sing katokan cekak ya kekayaan budaya, sing nganggo napa kaya wong Irian Jaya ya kekayaan apa? Budaya. Wong budaya itu nakalan, jadi salah ya dari kekayaan budaya. Ya itu tadi ya. Sampean akan kesulitan. Ini kalau cerita ilmiah. Ibnu Taimiyah ketika ditanya, "ما معنى ربنا استمتع بعضنا napa? ببعض." Apa artinya itu apa? Nah, malah anak era riyen kok ada cerita perselingkuhan santri mbek jin, dari jin santri ilang mergo jare rabi ning alam napa? Jin. Sapa jin itu jadi manusia terus ya dirabi mbek santri macam-macam. Ya itu tadi, misteri begini ini nggak akan terkuak sampai sekarang. Kula kemarin lihat di Trans TV itu ada kuburan di syuting teng Lirboyo itu, mulai dulu wasiate Ki Lirboyo niku ora oleh diinjak, mergo anggere sing mlebu kono ada kejinan. Di Sarang ya wonten makom sing nak dalu santri tidak boleh, jadi ada kejinan. Tetapi itu tadi, selalu kita berhadapan-hadapan dengan sains, dengan ilmu pengetahuan. Ya itu tadi, misalnya para psikolog ngerti, santri bengi-bengi rono iku mesti kejinan. Lah wong bingung, wong nganti bengi-bengi para kuburan dhewean iku ora usah kejinan, wis campur bingung gitu kan. Iku tenan wis kejinan apa tenan perkara napa? Bingung. Mergo nek dijajal tenan, bocah duwe dhuwit. Marane kuburan iku ape dolanan HP. Iku kira-kira ya ora pati kejinan. Apa meneh nek gedhek-gedhek nyetel prank ringtone sing anyar, sing apa meneh lagune makhluk paling seksi to apa, kira-kira kejinan ta ora? Itu masalah, ya itu tadi, kalau bolak, loh, saya ini sering konsultasi sama para kiai. Kita ini berhadapan-hadapan sama teori sains, teori ilmu pengetahuan. Dan itu yang dibahas Imam Ghazali. Imam Ghazali itu ulama salaf paling gentleman ngadepi fenomena itu. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya apa betul bahwa alam raya ini misalnya الأرض على الحوت والحوت على الماء, sampai ada teori macam-macam. Jadi Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu yang hasilnya itu akurat? Jadi Islam itu ngalami kados Kristen. Kristen riyen Galileo dihukum mati mergo meyakini bumi gak bulat, bumi gak datar. Mergo meyakini bumi bulat apa? Bulat. Era Islam anyar nggih ngoten. Mergo alasane ظاهر الآيات وإلى الأرض كيف napa? سطحت. بسطت على وجه الماء. Jadi bumi ya kayak karpet. Tapi ketika era Khwarizmi, era Imam Ghazali, termasuk Imam Ghazali piyambak ngakui teori falak. Teori falak itu kan bisa menentukan gerhana matahari itu jam 9. Ya, lama gerhana 5 menit. Gerhana kemiringannya sekian. Dan ternyata iya. Matahari akan gerhana tanggal sekian, jam sekian. Ternyata iya. Dan semua teori itu berpijak pada teori bumi bulat-bulat dan bumi berputar. Semua teori akuratnya falak itu hasil dari dasar pokok sing darani bumi berputar. Karena ilmu itu gak akan terlahir dari teori bumi بسطت على وجه الماء. Itu masalah-masalah polemik terus gitu sampai terakhir ketika Imam Ghazali ngakui, ulama-ulama terus baru tidak menjadi kontroversi. Jin juga gitu. Tidak kontroversi ya semenjak banyak ulama yang bisa menjawab. Nah, nak cara kula pribadi, idealnya ya kita ini rasional ya, tapi ya setengah-setengah wali atau setengah dukun. Nak ra wali ya dukun lah. Hari ini ngerti alam gaib itu. Utawa ya itu supaya membuktikan bahwa alam jin itu ada. Zaman bapak kula nak ada nih ngoten. Kowe iku kudu tau roh jin barang, roh weden barang. Ben roh nak makhluk Allah ora kowe tok. Dadi nek roh weden kudu syukur. Ternyata, oh, ternyata makhluk Allah ora aku tok. Ana kancane. Daripada kita berpolemik jin itu ada apa enggak? Mendingan kowe ya takok ijazah kiai atau takok dukun ben roh napa? Jin. Enggak apa-apa, itu lebih baik. Ketimbang kowe ora tau roh terus meyakini enggak tenang ana makhluk di luar manusia. Paham ya? Sebab ini artinya ربنا استمتعنا. Apa jin di sini itu arti itu tadi ya? Sesuatu sing mastur yang tidak dilihat semuanya namanya apa? Jin. Nah, yang jelas menurut hikayahnya Quran ya, jin itu ada. Sebagai makhluk itu ada. Tapi bentuknya kayak apa? Itu tadi, kita kan harus kedikte mbek komik-komik. Bayangin jin Aladin ya ngono iku, nak setan digambar picek terus rupane ngono iku. Kemudian di filmno macam-macam. Itu juga merubah, artinya merubah pola pikir kita. Padahal betul mesti ngoten. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, ما من نبي إلا وقد وصف لأمته كيف كان الدجال. وأصفه لكم هو أعور. Setiap nabi mesti pernah menjelaskan Dajjal itu kayak apa. Kriterianya, sifat-sifatnya Dajjal kayak apa. Dan aku, kata Nabi, nerangno Dajjal iku أعور, picek meripat sitok. وإن الله ليس بأعور. Dan Allah itu ora picek. Kenapa Nabi gadah niat ngoten? Mergi riyen jengben Dajjal ngaku sebagai pangeran. Tapi Dajjal sing ra iso ditutupi, dekne ngaku pangeran lah dalam keadaan mripat picek napa sitok. Terus Kanjeng Nabi ngendikan وإن الله ليس بأعور. Dan Allah itu tidak picek. Paham ini kula terusno. Sebab itu ngendikane ulama-ulama kados sing aran Hikam, sing aran Ihya itu berpendapat من لم يكاشف في حياته خشي عليه من سوء الخاتمة. Ngeling-eling sing sekolah ora tau ngaji kitab klenik. Jadi kadang penting kitab klenik. Orang yang tidak pernah mukasyafah dalam selama hidupnya itu ditakutkan mati su'ul khotimah. Karena ada misteri Tuhan yang diungkapkan Quran dan kita tidak pernah bisa membuktikan. Contohnya kok jin di setan. Lalu kita kudu tahu mukasyafah roh setan. Nah, aku sudah tahu roh aku loh. Jadi wis aman bro. Entah sekian detik kudu tahu roh. Mau keliru setan rugen, mbok sapa pokoke tahu roh. Setan. Karena itu tadi, teori tentang jin sebagai makhluk, selagi kowe ora mukasyafah iku cek janggal. Iku mau. Misalnya ning pondok ana mitos utawa ning kuburan. Angger wong sing rono iku edan, kok cek dibantah oleh pakar-pakar psikiater. Oh, pancen saya iku wis bingung, pancen sarape pedhot sitok misalnya. Sedurunge rono ya pedhot siji. Artinya kalau diunsurno krana kejinan kan gak iso kan. Tapi niku Gus wonten tiyang gak sadar sakniki niku bremeng suarane beda mbek suarane. Engko tuwakokno sing pakar ahli pita, mergo wong dalam ketinggian sekian, panas sekian niku peta suarane mbok mlungker apa, akhirnya suarane ora kaya asline. Artinya selalu terbantah kan oleh teori-teori apa? Ilmiah. Dan ini gawat, agama gawat. Kalau begini itu gawat. Sebab itu pakar-pakar agama harusnya pernah mukasyafah. Lah pakar dhewe ora tau mukasyafah. Entah sekian detik itu sampai harus pernah mukasyafah. Ndak apa harus pernah. Ya kalau ndak ditakutkan gak tahu roh nopo buktinya itu. Dan itu dawuh ulama loh, من لم يكاشف في حياته، مدة حياته، خشي عليه من سوء الخاتمة. Orang yang tidak pernah mukasyafah itu ditakutkan su'ul khotimah. Artinya itu dia akan punya trauma-trauma ilmiah, trauma akademik. Masa iya? Paling tidak punya kejanggalan, masa iya? Ada yang namanya malaikat, ada yang namanya jin. Ya, malaikat itu buatan sakral. Memang sama malaikat itu klaim wong Islam buatan. Malaikat itu fantasi tiyang kafir lah di malaikat. Lho kula boten aneh-aneh sekuler boten. Zaman tiyang kafir tentang Nabi Muhammad. Istilahnya seperti لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Artinya adalah wong kafir, mat nak kowe nabi tenang. Mbok kowe iku dakwah dikawal malaikat. Berarti wong kafir lah kan duwe versi tentang napa malah. Lho niku istilah wong kafir. لو ما تأتينا بالملائكة. Mat nak kowe iku nabi tenan, mestine sing awal iku malaikat. Berarti orang kafir kan punya gambaran, punya versi, punya gambaran tentang malaikat. Malaikat itu makhluk sing para pangeran, sing jujur, sing iso dadi kesaksian nak nabi ku nabi. Lho versi orang kafir lah begitu, sehingga ketika Nabi Muhammad ngaku nabi, istilah orang kafir, لو ما تأتينا بالملائكة. Artinya apa? Selama makhluk itu gaib, versinya akan banyak. Lalu malaikat itu apa? Ulama berdebat secara luar. Mungkar nakir itu alam jenis. Malaikat Izrail itu gak wong sitok gak, tapi alam jenis. Setiap malaikat sing pencabut nyawa jenenge Izrail. Mergo nak mau sitok nak matine wong bareng. Kayak kena tsunami kan matine bareng, gak sibuk deh. Wah, akhirnya di logika. Oh, nak ngono Izrail itu jenenge cara nahwu alam jenis. Semua malaikat sing pencabut nyawa jenenge Izrail. Bareng diteliti secara lugat ini bener ngoten. Wong ilu artine Allah. Dalam bahasa Ibrani ilu artinya Allah. Mulane cara bahasa Ibrani ini biasa mawon kabeh Jibril, Mikael. Mesti diakhiri il-il. Samuel, Nabi di Samuel, Samuel itu mesti il-il semua. Karena untuk menunjuk kata Allah niku diakhiri napa? Il. Ya sudah, ya Jibril, Mikael dan sebagainya. Ya begitu. Paham ya? Jadi ini jadi peringatan kami jenengan bahwa nanti itu akan ada masalah pada agama kita ini, akan disoal istilah-istilah tentang jin, tentang malaikat, tentang. Ya termasuk nih wow, Nabi Ibrahim digodho setan terus diantemi watu barang niku tuh. Mulane cara tiang-tiang Syiah niku tak nak dalam hal ini kadang masuk akal wong Syiah. Jadi cara mazhab liyane Syafi'i, kados mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i ora aneh-aneh. Jadi malang jumroh itu kudu nganggo watu. Alasannya Nabi Ibrahim dhisik balangi mbek watu. Lah nek saiki kowe muring-muring mbek wong anane piso mosok ngenteni watu. Wong iku mau ekspresi Nabi Ibrahim spontan muring-muring mergo digodha setan, ngantem mbek watu. Mergo pasti ku anane watu. Lah saiki kowe muring-muring mbek wong modern, duwene tembak ditembak, duwene pisau ngangge napa? Pisau. Sebab itu banyak saja ulama yang berpendapat gak kudu watu, pokoknya apa wae sing nunjukno emosi. Mergo pas iku Ibrahim nganggo watu, saiki iya begitu. Makanya sampai nak haji-haji sing lempar nganggo jam ya pirang-pirang, nganggo sandal gitu apa? Ya karena mau itu bahkan mazhab Hanafi berpendapat, banyak yang berpendapat syarat sahnya termasuk dengan luapan emosi. Karena gak mungkin pasti kok Ibrahim ngantem mbek guya-guyu. Masa balang setan ambek napa? Guya. Itu tadi karena kalau sesuatu itu termasuk misteri, kados jin, kados malaikat, itu sebetulnya mulai dulu itu punya versi piyambak, termasuk wong kafir, kalau balen balen, termasuk tiang kafir. Sebab niku ketika orang kafir meragukan kenabian Nabi Muhammad, istilah tiang kafir ya لو ما تأتينا بالملائكة. Nah, tenggene surat Isra nih, أو تأتي بالله والملائكة napa? قبيلا. Mat, nak kowe iku nabi tenan, mestine teko bareng-bareng malaikat. Lalu malaikat versi orang kafir itu apa? Versi kita apa? Ya misteri lagi. Lah sing iso jawab gini, Bu, kowe kudu tahu mukasyafah. Entah sekian detik dalam hidup kamu harus pernah nopo? Mukasyafah. Kalau ndak ya kamu janggal terus. Lah nek ra wani resiko mukasyafah, kula pun percaya mbek kiai pun, nah, seleramu ngoten nggih pun. Itu kan urusan selera ya. Daripada wiridan ketemu jin masalah kan ada wis pokoke percaya. Itu kan. Malah kegowo jin tenan ra iso bali malah. Mun terus kula terangno sing niki, sing penting malih. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Ini menyangkut fenomena sosial ya, sing kita alami ya, sampai kiamat. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Sebagaimana manusia dan jin ya, saling memanfaatkan, ya, saling kerjasama dalam kemaksiatan. Begitu juga نولي بعض الظالمين apa? Antar wong dolim teng manusa piyambak itu nggih saling manfaat. Nggih maksudnya seide, mau kula ngartekno seide sepikiran. Gini wae. Cara tiyang sing ora salat, iku ya ora janjian kembar. Tekel kok diombang ambung tok apa? Cara wong sing nakal, wong medhit. Dhuwit dikekno wong maksude piye? Goleki wangel. Wong sing maniak sek ya ngoten. Wong sek kuwi enak kok dilarang, karepe piye? Itu نولي بعض الظالمين apa? بعض. Jadi wis takdire Pangeran, antar wong dolim itu cara berpikir sama. Ya dolim itu kan bisa karena seks bebas, karena kezaliman, pembunuhan. Jenis dolim itu kan macam-macam. Ono wong sing dolime lewat membunuh. Terus kayak diktator-diktator dunia. Sebab wong ra cocok, pikiran pertama ya bunuh dia habis. Nah, pikiran wong sek angger ana wong kok ora kena ditundukno ya dikirim wong wedok, piye tunduke mbek wong wedok. Pikiran wong duwe lah hampir dibayar duit wah anut. Itu polanya sama. Jadi Quran نولي بعض الظالمين apa? بعضا. Antara orang dolim itu pola berpikirnya sama. Mereka akan selalu janggal dengan ketaatan, janggal dengan sesuatu yang ma'ruf, yang baik. Nah, zaman saya kira bodoh ini ora sugih, ini ora janjian kembar. Engko sing doyan dhuwit ngono, wah zaman saya kira ana dhuwit ora iso mlaku. Ya begitu, kembar semua. Tapi nanti ahli tauhid, orang baik juga kembar. Ana dhuwit lah nek gak diparingi ambekan sak detik mate. Lebih sering berpikir gitu. Aku duwe dhuwit lah nek setiap saat ana gempa ya mati, ana tsunami ya mati. Mulane jarene sing aran Hikam العاقل إذا أصبح يقول ماذا يفعل الله بي والغافل يقول ماذا أفعل به. Wong sing jek waras di akal itu tiap hari berpikir ماذا يفعل الله بي. Apa yang dilakukan Allah kepada saya? Mergo misalnya kowe percaya duit setiap saat kena tsunami ya mati, kena gempa ya mati, ketabrak ya mati. Apa nak wong duwe duit ora iso ketabrak. Tapi nak wong sing Tidak akil, ghafil. Apa yang saya lakukan? Seakan-akan dia itu bisa menentukan. Itu ya sama, orang toat sedunia, wong ahli tauhid sedunia, duwe duwe yo iktimate mbek Allah, ra duwe duwe yo iktimate kalian Allah. Lah kok wong sing ghafil iki ngoten, ora janjian. Duwe mulai wong Afrika paling terbelakang, angger ora pati roh Pangeran pikirane ya gak di duwe ora iso obah. Melungker dhewe-dhewe. Itu sama. Itu sama kalian sing didhawuhna Allah napa نولي بعض الظالمين napa. Nah, nanti ayat ini diterusno بما كانوا يكسبون. Tapi pola pikir yang salah itu tidak lahir dari fitrah manusia. Eling-eling. Pola pikir yang salah itu tidak lahir dari fitrah manusia, tapi بما كانوا napa? يكسبون. Sebab kesalahan yang sering dilakukan. Ngendikane Kanjeng Nabi, pertama orang berdosa itu merasa salah. Misalnya wong pertama zina, rata-rata merasa salah. Tapi nak wis ping pindho ping telu, merasa suwe-suwe kebutuhan. Nak wis keseringan suwe-suwe janggal, wong kok zina kok iso ya? Di pertama dekne dhewe janggal, kedua ketagihan, sak terusnya malah janggal ambek sing ora melakukan itu. Minum nggih ngoten, pertama janggal. Sesuk dadi kebutuhan. Sesuk janggal ambek sing ora minum. Itu sing disebut Quran كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا apa? يكسبون. Ya itu sekali itu tadi karena teorinya menurut agama كل مولود يولد على الفطرة. Pada awalnya manusia itu punya fitrah. Sehingga dengan semua bentuk kemaksiatan itu janggal. Tapi ketika fitrah ini dibunuh oleh perilaku sosial yang menyimpang, lama-lama jadi kebutuhan. Kayak wong sing homoseks, sing ya itu sudah jadi kebutuhan. Senenge waria, hobine mbek sejenis. Pertama dia janggal, lama-lama jadi kebutuhan. Bodoh nih kayak ngoten, pertama dia janggal, lama-lama jadi kebutuhan. Seks bebas nggih ngoten, minuman nggih ngoten. Makanya Quran nerangno tidak karena fitrah manusia. بما كانوا napa? يكسبون. Itu sama kalian ayat napa كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا napa? يكسبون. Mata ini nggih ngoten. Tentara kula nate kula tangkleti. Pertama piye rasane nembak tangga kula ana tentara. Waduh, Mas, pertama ngerasa dosa. Bareng sesuk tugas nang timur-timur, tambah nembak akeh tambah sukses ya. Mergo untuk penghargaan ya. Mergo membunuh lawan pak. Baik. Mulane hati-hati, بما كانوا يكسبون hati-hati ya begitu. Kowe jajal latihan niai. Pertama untuk sowanan untuk ngerasa sama. Aku iki sapa disowani. Bareng keseringan sing sowan wah. Nah, orang sing sowan malah bingung kan. Pertama ya janggal, masa aku yang diundang kiai itu ngerasa janggal tenan. Sesuai ra diundang kiai tersinggung itu kan. Ini dimakan apa? Lu tenan ya. Aku ya ora rasane dadi kiai, cuma akan wong alim jadi terus gak nganggo jalur kiai, jalur ngalim. Ya itu ya بما كانوا يكسبون karena tingkat keseringan. Ah, ngomong pertama disopani wong gak janggal. Kalian kula mun biasa mawon. Bareng wong do sopan, sing ora sopan dereng kurang ajar. Wadah di zaman rumiyin yang padha ra sopane ya penak wae. Itu tadi manusia itu akan terbentuk itu tadi. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا napa? Mulane ayat niki konsisten ya, artinya semakna kalian ayat ini وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. أي من المعاصي sing pira-pira maksiat. يا معشر الجن he kelompok jin. Ora sama maknane pokoke jin. والإنس lan kelompok ya kelompok manusa ألم يأتكم. Ana ta ora teka كم ing sira kabeh sapa رسل pira-pira utusan منكم saking sira kabeh. أي من مجموعكم tegese saking kelompok sira kabeh. بعضكم tegese sebagian sira kabeh الصادق kang beneri بالإنس lan kelompok manusa. أو رسل الجن utawa pira-pira utusan ning alam jin. Maksudnya rusul sepundi أي نذرهم tegese pira-pira sing ngekeki peringatan. الذين rupane wong akeh يسمعون kang krungu sapa الذين كلام الرسل ing pira-pira dawuh rusul. فيبلغون mongko padha nyampekno sapa رسل منكم قومهم ing kaume ikilah jin. Jadi kalau rasulnya jin itu sebagian ulama berpendapat kelompok jin itu tidak punya rasul. Jadi kalaupun ada rasul, sangka lewat manusia. يقصون kang nyeritakno sapa sapa rusul عليكم ngatasi sira kabeh آياتي ing pira-pira ayat ingsun. وينذرونكم lan padha meden-medeni sapa rusul كم ing sira kabeh لقاء يومكم ing pertemuan dina kabeh هذا ya ikilah يومكم. قالوا padha ngucap sapa kelompok jin lan manusa شهدنا على أنفسنا. شهدنا nyekseni kita على أنفسنا mlarati ing atase awak dhewe kita. Nggih, kula bersaksi bahwa memang saya yang salah. Pokoke ala-ala niku nak cara bahasa Arab niku melarati utawa manjaroti utawi ngrugekno. Nah, nak bahasa Arab pancen ngoten. Terus kalau Quran ini kados nak bahasa Arab sakniki kan bahasa Arab ajur-ajuran, bahasa Arab ami, istilah bahasa Arab suki, bahasa Arab pasar. Nah, bahasa Arab zaman Quran ya yang dipakai Quran tuh kados لها ما كسبت diwalik وعليها ما اكتسبت ya, karena kalau dalam bahasa Arab dulu itu kan لها itu manfaat, nah عليها madorot. Makanya kalau kiai kuno maknani لها manfaat, nah وعليها madorot. Ya karena Quran pasti pakai bahasa itu لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Ya bahasa Quran memang begitu. لا لك لا لك maksudnya tidak manfaat bagi kamu. Tapi kalau orang Arab dulu bilang لا عليك, tidak bahaya bagi kamu. Jadi لا لك sama لا apa? عليك. Ya sama memiliki على أنفسنا itu berarti kesaksian yang merugikan itu pakai على. Kalau manfaat pakai لِ, pakai ya itu tadi kayak itu لها ما كسبت kados تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم itu ya manfaat. Tapi kalau وعليها niku madharat. Ya itu memang begitu bahasa Arab kados niki على أنفسنا. Nyekseni على أنفسنا sing ngrugekno awak dhewe kita. أن قد بلغنا ing yen to wis den sampekno kita, wis ya wis padha nyampekno ning kita. قال تعالى وغرت lan bujuk هم ing wong akeh apa الحياة الدنيا apa penguripan dunya. فلم يؤمنوا mongko ora iman sapa wong akeh. Dadi sono rasul tetep ora iman mergo kebujuk mbek kehidupan dunya. وشهدوا lan padha nyekseni sapa wong akeh على أنفسهم. Melarat utawa ngrugekno ing awak dhewe ne wong akeh. Jadi kata saya tinggi يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا أنهم sak temene wong akeh كانوا ana sapa ngakeh كافرين iku kafir kabeh ngingkari kabeh. ذلك utawi mengkon-mengkono إرسال الرسل أي إرسال الرسل tegese ngutus pira-pira utusan أن ing sedune kelakuan. اللام te lam مقدرة muqaddarah وهي utawi أن مخففة mukhaffafah. أي لأنه tegese krana sak temene kelakuan لم يكن ora ana sapa ربك pangeran sira. Iku مهلك القرى, iku zat sing rusak satu daerah. بظلم sebab kezaliman منها saking qura. وهم hale utawi ahli qura iku غافلون iku lali kabeh. أي لم يرسل tegese ora den utus إليهم maring ahli qura sapa رسول rasul. يبين kang jelasno sapa rasul لهم maring ahli qura. ولكل درجات مما عملوا. ولكل lan iku tetep kedhe saben-saben wong. أي من العاملين tegese saking wong sing nglakoni kabeh. Setiap level, cek iku apik cek elek, درجات te ana pira-pira derajat, pira-pira undakan, pira-pira level tingkatan جزاء tegese ana piwales. مما sebab perkara عملوا kang wis padha nglakoni sapa ngakeh. من خير saking keapian. Di antar keapian piyambak ya ana level, antar kebaikan kejelekan piyambak ya ana level, ana tingkatan وشر lan keelekan. وما ربك lan ora ana sapa pangeran sira iku بغافل kelawan sing lali عما sing perkara يعملون kang padha nglakoni sapa wong akeh. Dia iklan ya wa ta ilan ta. وربك الغني ذو الرحمة. Kulo terang level ini penting sangat ya. Kulo terang level. Level niku wonten sing cara manusa. Dan ini yang meracuni pikiran orang-orang sekarang. Misalnya kados kula. Saya itu misalnya seorang pakar atau seorang profesor, seorang dokter atau seorang ulama. Itu tentu punya pemikiran, punya ide atau konsep. Misalnya sesuatu yang materi itu pasti tidak abadi. Ya, sesuatu yang materi itu pasti tidak abadi. Sehingga saya berpendapat misalnya surga pun tidak akan abadi karena materi, neraka tidak akan abadi. Seperti umur dunia. Itu kan pikiran. Kita dengan ide itu merasa pinter karena berpikir rasional. Misalnya kita tentang gempa ya gitu. Karena Indonesia itu pada apa ring apa sehingga rawan gempa dan gempa putarannya sekian ratus tahun, sekian tahun. Dan karena trennya ya begitu, kita meyakini benar. Angin tornado juga bisa ditebak. Kalau musim begini, angin tornado dari sini, angin apa bisa ditebak. Secara ilmiah bisa ditebak. Dan kita akan merasa pakar karena bisa menebak fenomena yang ada. Sehingga kemudian agama kayak tersingkir. Lalu hubungannya apa? Kalau ada gempa itu karena dosa, ada musibah karena dosa. Agama mulai disingkirkan. Itu cara level manusia. Begini ini sudah dianggap hebat. Menebak satu fenomena alam dengan kekuatan pikiran, kemudian yang menjadi korban agama itu sudah dianggap hebat. Tapi derajat cara Allah, ya, cara Allah ya, itu tidak begitu, tidak pakai itu. Cara Allah umpama ngono tenan, ndak sing gawe ndak kuwe. Sebab itu kalau bolak-balik matur, kenapa Allah begitu bangga dengan sifat yang namanya khalaqa itu bangga sekali dan diulang-ulang. Lah iya, misale ngono tenan, ndak tenan kuwi sing gawe. Lah, nak masalah fenomena iso ditebak, ora kudu gempa, gak kudu tsunami, ora kudu angin tornado. Ruhino iso ditebak. Angger lesu kok terus golek sego. Angger ngelak ya golek banyu. Iso mbok tebak. Ya jajal wis nuruhin ke ide 1000 mbek 10.000 kok terus milih sing 10.000. Lah, ngono wae kok ngaku pinter. Lah, apa ketika Rukin milih sing 10.000 terus Tuhan gak ikut campur? Hanya karena secara ilmiah mesti milih 10.000. Mulane jadi santri sing pinter. Ketika pakar-pakar gempa mengatakan trennya begini, nggak ada kaitannya dengan dosa tornado. Nah, masalah fenomena alam bisa ditebak, ya manusia punya pemikiran, bisa nebak, ora kudu gempa, ora kudu tsunami. Ya rukin lah ngono, saya iku lesu, mesti kok goleki sego. Nak ngelak berarti goleki. Lah, sing repot tak butuh sek goleki sapa ora jelas. Goleki bojo gak menarik, goleki wong liya wis zina. Lah iku akhirnya ya terus jagongan. Iso ditebak. Lah, tukang becak itu ditebak, iki kelas sarkem ning dalan-dalan, nak pejabat ning kene. Ya padha fenomena itu ditebak. Padha-padha butuh ngecek kan kena gitu loh, nak kere ning kene, nak setengah sugih ning ini, nak papan atas. Ya padha politik ki ngoten. Rai ini mesti partai ini PKB, nak rai ini PDI, ya bisa ditebak. Tapi kemudian setelah itu ditebak, apa terus Allah tidak terlibat? Apa Allah terus dia ambil peran? Kok penak dari Pangeran? Terus sing gawe aku dari Pangeran, cek kowe nebak cek ora nebak, pokoke sing gawe tetep aku. Mulane sampean nek makome dhuwur niku pikirane tetep Allah. Kula niku ora isik enom. Niku pun mboten nanut pikiran-pikiran sesat. Duga nak jenengan ora roh. Pokoke nek kula ora melok-melok. Di kula setiap saat pikirannya dari sesuk. Ya mikir, ماذا يفعل الله بي? Apa ya yang Allah berikan pada saya? Meskipun saya secara rasional bisa nebak. Besok bar sholat subuh ngopi, bar ngopi kok kerja, bisa ditebak. Tapi jare Allah, ya kowe kok ngarang dhewe, sesuk tak paringi mati lho apa? Ngarang-ngarang. Nah, itu begitu. Wong mesti ditebak, Pak, nak bar mangan wareg, nak bar wareg enak. Jare Pangeran, kowe iso dikarangan dhewe, nak bar mangan malah mudar mergo ono racune, Bro. Sebab itu, para pakar-pakar itu kan masih bangga sekali karena gempa bisa diprediksi, angin tornado itu sebenarnya tidak hanya dominasi para pakar, tidak hanya monopoli para pakar. Kowe lah ya iso tukang tebak. Ya mau nebak rugen, nak lesu mesti golek sego. Nak dikei ide 10.000, 100.000 milih sing 100. Wong Fir'aun nebak bener. Nabi Musa kurang ajar, mulai cilik kurang ajar. Pancen nabi Bani Israel. Jadi mulai bayi wis kurang ajar. Ndekne ku anak angkat. Saya kesayangan bojone Fir'aun. Lha iku bareng roh Fir'aun jenggoten menarik, jenggote dituware. Padahal Fir'aun roh Musa itu ora seneng, mulai dhisik gak seneng. Wah, gak seneng tau jabak jenggote. Drok ya anak kesayangan mulai kurang ajar, jenggotku ditarik. Tarik terus dari bojone Fir'aun. Lah ya le Pak, Pak wong cah cilik. Ya mesti ora roh bedane sopan mbek ra. Saiki jajal lho, cah cilik ora jajal. Dikei geni mbek apel milih ndi? Nak milih apel berarti ora cah cilik. Nak milih geni berarti cah. Wah, jantungan bojone ora. Aduh, tangane milih apel bar. Mereka nak milih apel berarti jabake ya jarak. Fir'aun ngetes, nak nganti kok milih apel berarti zaman jabak jenggote napa? Jarak. Nak jarak ya kurang ajar kan berarti. Wah, bojone Fir'aun jantung, waduh. Tenang, delalah Musa sing cilik kurang ajar mbek Fir'aun itu. Pancen nabi, ya kurang ajar mbek Fir'aun. Delalah Nabi Musa milih geni dilumut. Lan rata-rata ahli tafsir berpendapat Musa iku nganti kidal mergo cilike tau ngemut napa? Geni. Mulane bareng dekne kon dakwah usul tek Pangeran, Gusti, kula nu kidal kan dakwah. Mulane sampai رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة. Mulane Nabi Musa mulai dhisik nabi proposal Nabi Musa. Dekne ku nabi, kakake ra nabi, Nabi Harun kakake. Diajakno dadi nabi kok dadi jubir. Kula nu nak omong ra. Kula nak omong ora pati pinter, Gusti. Mulane Usydud bihi azri wa asyrikhu napa fi amri. Mergo dhekne sadar ilate ora bener. Wahlul uqdatam min lisani. Mulane sebagian ayat diterangno fa'arsil huwa afsahu minni lisanan fa'arsilhu ma'iya rid. Nabi Musa nyifati Harun huwa afsahu minni lisanan fa'arsilhu ma'iya rid ayyusaddiq. Dia secara lisan lebih fasih. Mergo Musa kedar. Ya kidare Musa, pelone Musa, rata-rata riwayat darani gek cilik kon milih apel mbek geni milih napa? Ke iki mau dua mbak digote Fir'aun ngomong. Ah, Fir'aun wis ora seneng kan. Wis saiki wis ora bener, mulai cilik wis ora seneng aku, raine wis ora seneng aku. Bojone bilang cah cilik to, Pak, ya ora roh. Sopan mbek gak. Ya saiki tes, roh arah. Wis ajane sampe milih apel Nabi Musa. Nabi Musa nak tegere tarik-tarik wis milih apel, tapi jare tarik to nggih. Jibril itu akhirnya maksa Musa, tangane diarahno ning napa? Geni. Gum-gum milih apel prono tenan. Berarti uteke wis bener. Lah nak nebak ngoten kan wis iso ya, kan iso ditebak. Kiai sakmene iku nak dikek 10.000 cek kuat zuhude, 20.000 cek kuat zuhude. Tapi nak 50 juta. Kan iso ditebak. Nak kuat tenan ya hebat tenan, nah ora. Ya padha kaya godhong wedok kan ngoten. Sak ruhin nak rapati ayu mesti ra kegodhong. Ini ayu banget. Lho kan ya setan lagi iso to prediksi. Mulane zuhud ya kena dihitung. Wong kuat yo dik 20.000 100.000, tapi nak kok 50 juta. Kan gak mesti kuat. Lah itu kan iso ditebak. Artinya untuk bisa menebak fenomena alam atau sosial itu tidak harus para pakar. Kita sendiri juga bisa nopo nebak. Tapi kenapa setelah kita bisa nebak ngerasa pemikiran kita itu hebat, kemudian tahu-tahu malah menyingkirkan agama? Apa salahnya agama? Ngagama mau kon darani alam sing gawe Pangeran. Nyatane iki ora melok gawe, ya wis to, apa susahnya sing ngakoni agama? Ngagama gampang, kan ngakoni nek sing gawe alam Pangeran. Nyatane kita ya sadar gak melok gawe, ayo wis. Kon sujud mbek Pangeran ya wis. Pancen sing paling kondang ya kita sujud. Dikandani ki nak mate, nak mudar balik ning Pangeran, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mosok balik ning mertua, ning anak, nyatane wis mati. Ya kan rasional saja. Tapi kenapa agama itu dilawan? Dilawan habis-habisan. Mulane dari Quran awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimum. Dia itu pernah tidak ada, kemudian ada. Setelah ada lewat pemikirannya, dia kayak ada. Ya itu tadi, makanya sampean tak bekali iman. Apapun hebatnya manusia itu tetap dari tidak ada. Jadi Allah nganggep kowe-kowe tetap ra penting. Kowe nganggo pikiran sing aneh-aneh cara ora penting, tak kremes sampai tsunami entek. Tak kayak gempa tetep napa? Entek. Makanya cara pikiran sing orang-orang sing parak Pangeran mesti pikiran pertama apa yang Allah lakukan kepada saya. Karena dia tidak mungkin dengan kerapuhan dirinya, dengan kelemahan dirinya berpikir tentang dirinya. Apalagi apa yang bisa diperbuat oleh dirinya. Sebab itu Kanjeng Nabi ngajari ketika kita tidur kan maca bismika Allahumma ahya bismika amut, itu ya hanya kita ini menunjukkan bahwa kita tidak siapa-siapa. Mau tangi turu ya tidak siapa-siapa lagi sampai alhamdulillah dari ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Tapi kita akan enggak. Gara-gara teori rasional saja, kalau mau tidur itu minum susu yang dingin. Karena dengan minum susu yang dingin itu bisa menghilangkan apa, mau nambah ya apa. Kalau bangun tidur itu bikin air putih, nanti itu kan malah dewa no makhluk. Podo-podo gawok mbek susu mbek air putih atau gawok mbek Pangeran. Cara aku malah bento. Lho iya, nak kowe ngakoni fungsine susu mbek air putih, kok susah apa ngakoni sing gawe air susu mbek sing gawe air putih. Padha cara aku malah bento to modern-modern. Ngakoni barang sing makhluk. Ndekne sering muji napa? Ini loh zat vitaminnya begini begini begini. Lah vitaminnya Pangeran malah akeh. Ya itu tadi, wa gharrathumul hayatud dunya. Hanya karena tertipu oleh kehidupan dunia, kemudian mereka anti agama. Mengenai istilah Quran wa gharrathumul hayatud mudah tertipu. Paham ya? Nah itu ya itu ya darujat, levelnya begitu. Dia cara pandang terhadap alam ini tidak dengan darujat sedikit, tidak dengan level orang-orang yang jujur ngakui kelemahan dia dan kehebatan Tuhan. Tapi ngakoni kehebatannya awake dhewe. Paham ya? Ini penting kalau terang. Padahal cara Pangeran tidak begitu. Mana sama nak ditakoki, kula sering di seminar nopo ditangleti. Ketika gempa bisa ditebak dengan teori ilmiah, apa kemudian teori agama, apa relevansinya agama mengatakan bahwa misalnya musibah itu karena dosa atau apa? Kalau karena dosa, yang kena itu kan Bali, tidak Jogja, karena Bali jari maksiat, bukan Jogja. Kenapa Hollywood tidak kena misalnya? Terus orang tanyanya macam-macam. Nah, kalau takut ngono jawabku gampang. Lah, kowe kok roh nak Hollywood iku luwih dosa timbang Jogja, nak Bali luwih dosa? Itu kan kata orang agama. Lah, kowe dhewe takok nganggo teori agama. Nek misalnya ora nganggo teori agama, ora usah ngono-ngonoan kabeh. Jadi ora usah ono banding-banding nak Bali luwih dosa timbang kita. Ini kan paradok, penanyanya sendiri itu pakai teori agama. Sehingga bandingno Bali mbek Jogja. Itu kan harus paradoks semua. Nah, ora percaya agama, ora usah agama-agamanan. Jadi misalnya ya gempa itu karena dekat ring apa, terus kemudian garis patahan apa, kemudian menjadi ya itu, terus sekian tahun apa putarannya menjadi gempa gini gini gini. Ya tak kok iku nek percaya alam, ya sudah begitu saja. Artinya begitu saja kita sebagai mukmin kepada Allah bahwa takok alam itu wujud sendiri apa ada yang menciptakan. Kalau dia berpendapat alam wujud sendiri, ya sudah, hukumnya aja dia orang bodoh mengatakan sesuatu tanpa sebab. Hanya ngapain kita bilang dia pakar? Mungkin ini darani ono wujudnya perkara tanpa ono sebab. Itu kan bodoh-bodoh nih wong, darani barang wujud tanpa wonten apa? Sebab. Makanya istilahnya Quran dalam mendidik tauhid juga gitu. أم خلقوا من غير napa؟ شيء. Betapa bodohnya kita ketika mengunsurkan sesuatu tanpa ana asal usul. أم خلقوا من غير napa؟ شيء. Paham ya? Terus sama ndak usah grogi ya dengan fenomena itu tadi. Itu semua itu karena وغرتهم الحياة الدنيا. Karena hanya tertipu oleh kehidupan dunia. Ya misalnya itu mau wong nak duwe duit wajib, nak duwe duit gak. Ya itu karena kita tertanam pertama ngimani mbek duit. Coba kalau sampean terlatih setiap detik saya bisa mati, setiap detik saya bisa kembali ke Tuhan, setiap detik saya juga bisa koma, bisa stroke, bisa. Itu kamu akan ya akan minimal sekali. Cara percaya kamu pada uang akan minimal sekali. Karena kamu akan berpendapat uang tidak segala. Tapi nak dari awal kita ora tau bayangno, nak duwe duit mesti ayo. Itu kan repot. Itu termasuk وغرتهم الحياة الدنيا. Mbon kula terus nang. وما ربك lan ora ana pangeran sira iku بغافل kelawan sing lali عما sing perkara يعملون kang nglakoni sapa ngakeh بالياء kelawan ya يعملون والتاء lan ta عما تعملون. وربك الغني وربك te pangeran sira iku الغني iku zat sing ora butuh. عن خلقه sanging makhluk Allah وعبادته lan ibadahe makhluk. Bener ngomong sufi, pangeran itu angkuh sekali. Allah ora butuh, ora butuh makhluk, ora butuh nyembahi makhluk. ذو الرحمة kang akeh welas. Nisbati ra butuh tetep sering ngekek rahmat. Iya, lamun ngersakno sapa apa يذهبكم mongko iso ngilangno sapa apa كم ing sira kabeh. يا أهل مكة he ahli Mekah بالإهلاك lawan dihilangkan, dimusnahkan. Setiap saat Allah iso musnahno kowe. ويستخلف lan genti sapa Allah من بعدكم saking sause sira kabeh. ما ing perkara يشاء kang ngersakno sapa Allah من الخلق saking makhluk. كما أنشأكم. Kaya oleh menciptakan sapa Allah كم ing sira kabeh. من ذرية قوم saking generasine kaum آخرين kang liya kabeh. أذهبهم kang ngilangno sapa Allah هم ing kauman. ولكنه tapi nek Allah أبقاكم netepno sapa Allah كم ing sira kabeh رحمة krana rahmat لكم maring sira kabeh. إنما توعدون لآت. إنما توعدون ing mestine إنما ing mestine perkara توعدون kang den ancam sira kabeh. من الساعة sanging anane kiamat والعذاب lan siksa. Iku لآت yektine bakal teko لا محالة kelawan pasti. وما أنتم lan ora ana te sira kabeh بمعجزين. Iku kelawan wong sing nglemahno pangeran kabeh. Maksudnya sing iso ngalahno pangeran kabeh. فائقين tegese sing nglawan kabeh عذابنا ing siksa kita. قل ngucap sira Muhammad لهم maring kufar utawa لهم maring sing ra percaya. يا قوم hu kaum ingsun اعملوا nglakoni sira kabeh على مكانتكم sesuai keyakinan atau keadaan sira kabeh. حالتكم tegese kondisi sira kabeh. Wis kena ora percaya wis kowe nglakoni kaya teorimu dhewe. Aku yang nglakoni kaya teoriku dhewe. إني عامل. Sak temene ingsun عامل niku wong sing nglakoni على حالتي ngatasé tingkah ingsun. فسوف تعلمون mongko bakal ngerti sira kabeh. Man ing wong mausulatun utai man iku mausul maf'ulul ilmi kang dadi maf'ule kata ta'lamu. Man ing wong takuno ingkang ana iku lahu kediman apa akibatud dar apa pungkasan sing apik. Ail akibatu tiksi akibat al mahmudatu ingkang den puji. Fid daril akhirat ing dalam omah akhirat. Anahnu ta kita am antum utawa sira kabeh. Innahu satemene kelakuan la yuflihu ora bakal bejo. Innahu satemene kelakuan la yuflihu ora bejo, ayas adu tegese ora bejo sapa adu limuna pira-pira wong zalim. Ayil kafiruna tegese pira-pira wong sing kafir. Ini kalau terang ini tradisi Quran ya. Ini ben wong Yogyo gak kaget. Tradisi Quran itu nak ambek wong sengak ya omongane sengak. Itu rata-rata hampir 50% Quran niku ngangge bahasa-bahasa vulgar. Kados niki napa? Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni napa? Amil. Jadi misalnya kados ya itu tadi, misalnya ada orang yang meyakini misalnya gempa itu fenomena alam. Ya sudah, kamu meyakini begitu saja, saya tak tetap meyakini nah itu faktor Allah. Masalah mati nggih ngoten. Secara teori oleh pakar-pakar, wong nak wis tuwa organ tubuhnya begini-begini, nanti puncaknya mengalami kegagalan organ tubuh, multi organ, terus akhirnya mati. Ya sudah, kamu yakini gitu saja, nggak ada yang ngelarang. Aku meyakini bahwa aku nak mati dipateni Allah. Ya bodoh mati deh itu akhirnya. Mulane dari Quran nak cangkeme sengak, afa in mitta fahumul khalidun. Apa nak ngomong nganggo teori ngono iku terus urip terus? Afa in mitta, ana to nalikane mati sira Muhammad, afahumul khalidun, apa wong kafir wabah? Mulane jarene Quran. Lah nek kowe iso ini urip, iso ini mati, nak pas kabeh mati nyawane cekeli. Aja plepak-plepok tok ahli teori, pas sampe mati ya duwe mati tenan. Nek iso hebat ya ape mati cekeli. Mulane jare Quran falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Nah, kowe pancen hebat tenan mau mati apa sampai mati nyawam cekel. Jute kok tunduk mek kudrohe Pangeran. Akhirnya kowe gelem mati. Mulane Quran nganggo bahasa-bahasa kasar sekali sampai afa in mitta afahumul khalidun. Jadi termasuk falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum. Sebenarnya kita ini kan sama. Ya sama-sama percaya lah bahwa manusia itu punya organ jantung, punya organ paru-paru. Tapi mereka itu mesti kena hijab. Justru dengan adanya jantung yang tidak berdetak, mereka mesti meyakini itu mati. Wong Islam tetap itu faktor Allah. Dan misalnya pakar, apa susahnya sih ngakui teori rasional? Wong nak gak ono jantung ya mesti mati. Tapi wolak-walik zaman nanti pasti ditemukan sistem-sistem jantung bisa digantikan atau organ-organ yang tanpa jantung hidup. Dan itu banyak sekali. Itu tadi, nak cara Allah jantung gak dianggap krusial. Mergo Allah iso gawe makhluk sing dari desain awalnya gak butuh napa? Jantung. Lalu kalau bolak-balik matur teng ngaji, teng pundi-pundi kula ngaji. Ilmu Quran yang mati di kalangan kiai itu ilmu awwala marrah. Allah itu gak pernah ngitung makhluk yang sudah ada. Misalnya bahak wis kadung digawe ana mripat. Berhubung digawe kadung ana mripat, nek mripate ditutupi ya picek. Wong digawe ana jantung, nek jantunge dicoplok ya mati. Iku kan masalahnya wis kadung digawe desain demikian. Tapi cara Allah desain itu tidak harus. Allah iso merekonstruksi ulang desain yang lain. Ya contoh paling gampang ngoten. Ketika wong darani taeke manusa iku basin, mergo desain irunge manusa wis kadung didesain nak darani kotorane manusa iku basin, jijik. Tapi nak cara desain awale pitik, menu sing menarik. Tapi sampe nak takok, lha iku rak manusa mbek pitik, Gus. Saiki nak manusa. Saiki ngene, desaine wong Jawa, ora wong Afrika blodor lah gak tertarik. Desaine wong Afrika karo wong Jawa cempeh ya ora. Iya, karena desain awalnya wis beda, awal amar. Wis saiki kowe ro wong Solo jarian ayu mbek wong Afrika udo sahabat di. Padahal sitok wis nutupi aurat, sitok blodor. Wong wis kruwiting, wireng bisa blodor lah kaya tertak sahabat. Mergo desain awalnya kita gak tertarik wong Afrika. Padha wong Afrika ya gitu. Desain awalnya gak tertarik mbek wong Jawa. Artinya begini, mulane kadang RUU pornografi kadang ditentang ya bener, tapi secara ilmiah lho, ora piye lho barang. Mergo RUU pornografi yang ini dilarang menonjolkan anggota tubuh yang melahirkan birahi. Misalnya nunjuk payudara, pupu. Urusannya lah nek iku wong Afrika. Belajar lah kowe ya ora tertarik wong Irian Jaya. Iku nunjukno betapa dari awal lama. Sebenarnya kita secara teori nggak akan mengatakan itu. Yang namanya paha, payudara, sing mari syahwat. Itu secara teori kita. Tapi nyatanya ketika Allah merekonstruksi ulang desainnya wong Afrika total gak tertarik di wong Jawa. Wong Jawa ya ora tertarik. Kira-kira separah yang Afrika belajar milih Melayu, pemilih mbok parani. Nah, itu kan bukti bahwa dari awalnya desain saraf kita Lah iku mulane Allah ku bangga sekali dengan awal amar dari mulanya desain. Mulane nak cara Pangeran kasusnya ngeten iki kertas. Sampeyan tak bedheki. Kertas iki iku apa? Ya kertas. Karena desainnya kertas, iku iso disuwek, mudah disobek. Takokno sing ahli pakar fisika supaya ora iso disobek, ya nak ngono bahane sing mudah disobek. Lah Allah itu posisi itu, iso merubah total. Lah nak manusa kan enggak. Wong manusa itu kan butuh oksigen. Lah nak butuh oksigen mesti ndekne nak bernafas ora ana oksigen ya mati. Lah Allah iso gawe sing tanpa oksigen. Buktinya Allah iso gawe iwak, gawe kewan-kewan sing itu begitu dari awal. Lah misalnya wong bantah meneh, lah iwak nak ning darat ya mati. Pangeran yo akeh gawe kewan amfibi iso ning darat iso. Nah, tapi mau asal dari desain awalnya wis beda. Yo kok kowe janggal. Wong ngono kok gelem rabi, iku didesain kelainan, roh ngono seneng. Ya kok ngomong homoseks, ngombe wong sejenis ini napa? Itu memang dari desain awalnya sudah beda. Mulane Allah buang kan ngendikan awal marah itu diulang-ulang. Nah, agak awal marah yabda'ul khalqa. Allah yang pertama mendesain. Artinya apa? Yang terjadi sekarang gak iso dikte Pangeran. Paham ya? Yang terjadi sekarang, yang kita lihat sekarang gak iso dikte Pangeran karena Allah iso rekonstruksi ulang, iso dirubah total. Lah manusia kedikte mbek saiki misalnya, kalau orang nggak minum susu ngalami gizi buruk, kalau orang nggak makan nasi ngalami, mergo wis kadung kedesain begitu. Tapi nek kowe kedesain wong Arab, kedesain wong sing mangan sego malah wetenge lara. Iku nunjukno bahwa yang kita lihat itu gak iso dikte Pangeran karena Tuhan itu ya tadi yang bisa mendesain awalan apa? Mar. Paham ya? Mulane jare Pangeran setiap kali bantah tuduhane wong kafir, mosok wis dadi lemah iso tangi. Mosok wong wis dadi napa jenenge? Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza wa daraba lana masalan wa nasiya napa khalqa qala may yuhyil idhama wa hiya ramim. Istilah Pangeran qul yuhyihal ladzi ansa'aha awalan apa? Mesti Pangeran tuh bangga sekali. Wong kafir itu gak meyakini, wong balung wis ajur kok iso dadi manusa meneh. Dek ini janggal. Ajare Pangeran yo ora janggal. Mergo cara Pangeran iku mau, aku sangka mani dadi manusa ya iso, sangka ora ono dadi ono ya iso, iso kabeh, apa meneh tau ono. Tapi jare wong kafir, wong ajur kok dadi manusa meneh. Lah nek nuruti janggale manusa, umpama manusa mbok pasrahi ndok iki lho dadekno pitik ya ora iso. Ujung-ujungnya dadi pitik dadi dadine dhewe. Lho nggih to, entuk dadi pitik dadi dadine dhewe. Ujung-ujungnya manusa ya ora. Nek nuruti ra isane manusa kabeh ya ora iso mlepuk niku. Mulane dari Pangeran fa idza huwa khashimum misane para padu, cara wong daerah kene kula isane mlepuk niku, misane pokrol. Ora tau mimpin keluargane ra iso ngonsepi negara plang-plang. Kesalahan krisis Indonesia itu karena begini-begini, padahal dia nyelesaikan krisis pawone wong sitok, ngrumat makhluk sitok bojone mbek anake loro ngiyah-ngiyah. Kon melepuk ngonsepi negara ya plang. Plang. Ngrumusno kiai seharusnya gini-gini, ini jadi kiai santri sitok era sukses. Santri sitok boyong. Ngono ngonsepi kiai sing wis terusi santrine ka. Ya manusia jadi sakne mlepuk nih. Ini dari Quran fa idza huwa khashimum tukang poro padu, tukang komentar. Lah saya komentar jadi bisnis. Jadi bejo sakniki timbang zaman Sayyidina Ali Abu Bakar. Dhisik komentator ra entuk dhuwit, sakniki entuk napa? Dhuwit. Lah nasibnya apik, lah ini komentator nasibnya lagi apik. Mergo wis komentar entuk napa? Dhuwit. Riyen mboten. Loro kabeh. Paham ya? Terus itu masalah-masalah sing cara berpikir kita, tingkat kedekatan kita dengan Allah diuji. Nak kowe pancen mukmin tenan, setiap saat berpikir madza yaf'alu bi, apa yang dilakukan Allah kepada saya. Wal ghafil yang dianggap lupa Allah berpikiran madza af'alu, apa yang akan saya lakukan. Soya saya itu. Itu diarani hadzun nafsi. Sesuatu sing itu tadi, nah, cara orang tasawuf itu darani wis syirik, syirik khafi. Kamu bikin rivalitas pada Tuhan karena Tuhan sebetulnya الفعال لما يريد, kamu memposisikan diri juga الفعال لما. Cara tasawuf malah kasus dianggap sirik-sirik. Tapi wong kula niku ngeke hukum siringan, ya ora nganti musyrik, tapi jelas gendho. Pikiran-pikiran itu mboten bener. فسوف تعلمون mongko bakal ngerti sira kabeh من ing wong. تكون ingkang bakal ana له keduwe من apa عاقبة الدار, apa akibat sing terpuji. أي العاقبة tegese akibat المحمودة kang den puji في الدار ing dalem omah الآخرة. أنحن أم أنتم ana to ingsun أم أنتم to sira kabeh. إنه satemene kelakuan لا يفلح ora bejo أي يسعد tegese ora bejo sapa الظالمون pira-pira zalim أي الكافرون tegese pira-pira wong kafir alam.